Wau siang pripun wau siang? Wah. Kula wau didol kalih yoga-yoga, Pak. Kula wau didol kalih yoga-yoga, Pak. Kula wau didol kalih Sing putri Traga, sing kakung lir ciptoning. Tegesipun mboten kok kaya Mintaraga mboten ning remenanipun jajan wonten sate ciptoning. Niku nggih. Nah, coba karo kangen-kangenan karo suarane Diajeng Candramulya iki lho. Jan wis suwe pirang-pirang dina, pirang-pirang minggu niku mboten ketemu. Nah, ambak niku daleme niku cedhak kalih griya kula ning pamane kula dolan mriku niku kathah suwunge. Mergo mriku tanggapan terus anggere kula nuwun ono sing nyauri malah meong kucinge. Lah iya, manten penggemar kucing ya. Monggo dipun duetaken menika pamundhut saking Pak Ngadiman Mertaudan Mojosongo Solo. Bedhog drandang ngentang-ngentang mbokne tole takkan dani. Yo nak, pakne ayo seselono. Ayo. Pakne aja nyela ngregani nggan Asring tanggapan ning daerah Tanon kene no. Nggih. Wah, piyai kene sapal no karo sampean. Nggih. Kuwatah ya, Pak. Nggih, lek wau siang pripun wau siang? Wah. Kula wau didol kalih yoga-yoga, Pak. Kowe kaya sepatu didol ora. Ya, kula kan nyanyi ten ngandhap to. Nah. Mriko sinapa saweran. Oh ya. Dadi awakmu ning ngisor. Nggih. Ah iya biasa pancen umume ya pancen wedoke ning ngisor. Oh, ngoten. Maksudnya anu lek Dadi yang jenenge cokekan karawitan, sok-sok sampean ya kudu mudhun ning ngisor. Ngono kuwi. Terus kanca-kanca penabuh ning dhuwur. Nah, ngono kuwi. Ya. Enggak. Apa kang kok tandangi ngapunten nggih Pak Dalang. Ngapa Bu Sinden? Lah. Niki kula rada gerak lah kula tangi turu Lah tangi turu diomongne lho. Mbok Kula nyontoh. jujur kok, Pak. Nyontoh Mas Imam iki lho. Kula jujur kok. Sare ning tenang ngono. Oh, ngoten. Heeh. Piye carane bibir tetap merekah iki piye carane kan Budi Napa, Pak? Halo. Iya. Yo. Aku gawe rujak jeruk Lek tak gagas sih sinden iki janjane pembohong asline. Gawe rujak jeruk lho kapan lek mau masak iki kapan? Isuk nganti bengi tanggapan terus gawe rujak jeruk. Ya nek pun mantuk. Nek pun mantuk. Teko omah ngopo? Masak? Gawe rujak jeruk. Ah iya. Teko omah olah-olah, bar olah-olah terus diolahi. Wah wis.
Waduh. Ayo. Enggak. Bumbune kuwi apa? Waduh, bumbune kuwi apa? Klorotan lah. Neno. Lombok uyah gula terasi sareng ya Mas. Wah iya. Wong wedok e pancen ngono kuwi ya. Halah nggih. Nggih. Pokoknya dipas-paske Mas. Ah iya. Pokoke bareng-bareng. Ayo. Iya. Coba aja ndisi lho kok. Ayo. Iya. Dipasne lho Mas Joko. Ayo. Ayo coba kaya apa. Jenengan hitungi Pak Yoyo. Oh iya. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Cik lu. Jeruk bali dasare waton ambangan. Oh. Disene apa? Sinten niku? Ya nak diajeng Chandra Mulya. Wah, bocah iki saya laris, malah saya ayu, saya cantik. Saya ndadi awake ya. Ya. Kaya ngedu ta ya. Nggih. Aku jagongan karo ibumu nding kudu guyu lho. Pripun? Make jangan apa. Mak nika diajeng pun lancar pun sukses wong sugih randang rabi-rabi. Nggih lho Pak Dalang. Saya kula ndang rabi jane kalih pacare nggih pun dikeloni randang rabi-rabi. Yakin demi Allah muni ngono tenan makmu kae. Piyayi le cobloko ngono kuwi malah piyayi apike ngono kuwi. Ayo. Ketok le apa anane ora nek sing ditutup-tutupi ora ngono kuwi. Ayo.
Sesuk ndang ning penghulu iki. Hah? Sesuk ndang ning penghulu iki. Ah iya. Aja kuwatir engko kanca-kanca kabeh yen sampean menikah wis mesti kabeh mak geruduk titip. Ah iya. Ora no ya mesti do nyewa bis. Transfer mawon. Ya ora marem kok ya. Tetep rono mangan wareg terus mulih ora jagong. Lah mosok 10.000 ora, Pak? Lah mosok wis sinden laris ngopeni dhuwit 10.000 ora. Lah nek diklompokne ya kathah lho, Pak. Oh, kowe entuk mobil mergo 10.000 dilumpukke ya. 10.000 nggo tuku pentil ngono kuwi. Nyelengi kok. Ah iya, ya kuwi jenenge apik. Teteken tekun bakal katekan. Neno. Ngelmu iku dadi disiki akar muni. Ya nak. Nananane kalakone kanthi laku lekase lawan kang kasra. Ya, Truk. Nggih. Wis pirang-pirang taun lho ki ra metu ingin paklirane dhewe. Ha iya, wah dan wah kepenak bareng metu ana daleme Pak.